Bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo melani agama Islam ingkang ati luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Bila kita enggal padha angupaya yen ora kerja bisa kena cobane manungsa yaiku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Aduh Tuhan Allah minta ampun hari ini, aduh Tuhan Allah minta ampun hari ini. Bersama-sama saudara kami, bersama-sama perkumpulan ini mau berarti sekali lagi. Astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun ngapura. Wah, langsung dadi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adabana ilai bilahi sholatan daimatan lagi lati. Ayo prakanca ngawaruana rukun Islam ya iku 5. Sadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat, kaping telune bayar zakat. Ing 4 posono ing bulan Ramadan, ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi, namanya Jawi. Agami nama Islam sudahlah terang. Asal dawuhe dari pangeran.
Butuh ngati yen butuh sapa sing ganti sapa sing ganti ono kemudian dari namane nabi nawa islami agami Islam sudah terang asal dawuhe dari pangeran butuh kaji yen butuh sapa sing ganti sapa sing ganti ono pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudah terang asal dawe dari pangeran. Iki mah makan sajen sik ora. Oh. Sik kok sik ben do mangan sik. Macane ben mangan buah bareng. Ora meh mangan daging. Ayo, macan-macan dora doyan kok iki. Panase omasyone iyupe omasyone kulon ayune yondo yo ora kepriyo bubrahake wong Oetan kali yo man, kulon yo kali. kulon yo kali Agama yo man, ana uwate oe ayo. Mati kulon yo kemati. Yen tiba-tiba modo aku emoh yondo yo sarung pakalongan sing rajalo yondo yo selendang biru aku yo mas yo bojo colongan sing rajalo restu bapak ibu siji loro telu papat limo enam pitu wolu wolu songo atiku yo mas lagi nada sapa bisa agol Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Akadama fil milahi sholatan daimatan idamam ilahi Gunung yo mas
marane kono mati yo doyo kene mati ditinggal padha abote Sik, sajene ben dipangan sik. Sajene monggo dipundhut. Ambil secukupnya. Ayo. Temannya jangan lupa dibagi. Dut, Sajene. dut. Sajene ditekake. Lang, bilang sajene ditekake lang. Sajene ditengahke Mas Ah, Dede. beli. Lah, ngoten. Dupone. panase rasane alun-alun ayo pining kulon omah ayune ora kepiyong bubrakake wong omah Wetan kali yo Mas yo kula sakali. Ana uwode mati kula yo mati ditimbang padha abadi. Purworejo yo Mas iku kutane. Utawa namun akeh darane. Mungkin mulya wadir kesane aja sumalah. Sisi loro telu papat limo telu pitu wolu songo hatiku lagi nandeng koto sapa bisa aku emoh sareng pekalongan sing tak jaluk selendang biru aku emoh bojo colongan ake wong omah-omah kuningan yo Mas putung-putung sapa bisa amare hati Kemarang yo Mas sabri foto kuburan go bandeng bayi sambayang rumah berdosa wadah kuningan ati putung-putung sapa bisa amantreake aku emoh bingung buka bisa amareake kaya Mas dikutane kutongi nanggung ake sarane pengen mulya wadir kasane aja sumalang bakal ayam atine iwak cucut yo Mas mati di laut kena ombak bergoyang-goyang aku amah wong ciut ora mesti turun tangisan elok yo Mas Pak Tirto Nadi duit ringgit gambare nyonya elok bocah saiki yen resik sapa obah kuningan yo Mas diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake Purworejo yo Mas iku kutane utawi tangon akeh darane pengen mulya ayo nyambut gawe gas rupalan bakal ayo atine panese yo alon-alon tiupene kulon omah ayune ora kepiyon kebakil wong omah-omah aku omoyo Mas jare pepalongan seta jaluk selendang biru aku omoh bojo colongan sing tak jaluk resmi
ping pindhone lakoni salat kaping telune bayar royakan ing empat poso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa berkiatan berkumpulan ini romansaku aja dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis kan tadi pedoman tegala berdirimu siapa di tengah tawamu setia membela agamanya Islam agamanya Muhammad dan Nabiku Ayo para percaya kepada upaya agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama Mila kita enggal padha anukaya yen ora kersa bisa kena cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami bersama-sama perkumpulan kami mau berhati sekali lagi Astaghfirullahaladzim ya Allah